Jadi nek kete 15 dino ya aja mbok kumpulin terus. Dijamin rantai anak kowe. Wong wedok iku sing rekoso. Loro kabeh lho Mas, wong wedok nek program KB niku. Sampean ketoke wah bojoku tambah lemu rumang sanem. Loro kabeh durung nek kete rata-rata bingung sampean. Gelem enake lho kudu gelem anake ta. Gelem enake kok moh anake kok apa? Leher rahim. Niku nek wayahe subur niku indung telur iku medal. Ngamping-ngamping teng kiwa tengene leher rahim niku. Nggih, engko nek ana sperma metu, ya iku bibit sing aktif, sing mlayune paling cepet ya iku sing dadi. Bibite kuwi lah wong wedok nglairno sing luwara niku nalika metu teko pintu rahim, ora teko pintu sing jaba niku. Untung wong wedok ulalinan, dadi anggere wis sesasi ya lali. Kumpulina ya gelem ngono ae wong lali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن سعيه سوف يرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تبنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا صدق الله العظيم قال الله تعالى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى kalau winginane dipunterangaken bilih mboten saged wong nanggung dosane wong liya. Rego ana wong dikon balik kafir engko nek kowe gelem dosane aku sing nanggung. Kowe ora iso. La taziru wa ziratu wizra ukhra. Wa an lan setune kelakuan ai annahu laisa ikurana lil insani iku manfaati kedue kabeh manusa apa ilama kejaba ngamal saa kang tumindak sapa manusa padha uga min khairin saking amal bagus falaisa mongko ora bakal ana lahu iku manfaati kedue manusa min sa'yi ghairihi saking tuminda eliane manusa al khairi kang bagus ora iso apa sing ora iso manfaati syai'un apa suwiji-wiji tapi khusus umat Kanjeng Nabi saged mulane saged dikintun
wa hadayal ahya lil amwat addu'a wal istighfar. Sakit. Melih diantarane wong isonto ngamale tambahin ngamale wong liya yaiku nek wong mau dadi penyebab. Melih no dawuh addallu alal khairi kafa'ilihi. Kula jenengan duduhno wong niku nek wong mau nglakoni apik sing duduhno melu untuk bagian. Melih termasuk melih anak putu itu besok ya iso untuk ngamale Mbah Buyut melu ngerasa no manfaatnya ngamale Mbah Buyut. Male termasuk male telung perkara iku sedekah jariah, ngelmu sing manfaat, anak soleh sing gelem ndongakno. Ya niku nggih saged senajan ngamale wong liya iso manfaati ring wong liya meneh. Malih termasuk yaiku syafaat. Benjing Allah ngizini dateng para nabi, para syuhada, lajeng para ulama saged nyafaati dateng tiyang sanes. Bahkan termasuk Al-Qur'an poso Ramadan. Malih termasuk malaikat. Malaikat niku ndungakno lan njaluk nang ngapura marang umate Kanjeng Nabi. Nggih. Wonten malih sing ora ngamal tapi nampa piwales yaiku diantarane malih murni rahmati Allah. Padahal nduk neraka sedhi slametno murni rahmati Allah. Wonten ingkang nerangake wa alaisa lil insani illa ma sa'a niki kangge umat liyane umate Kanjeng Nabi. Wa anna sa'yahu lan setuhune tumindake kabeh manusa saufa yura iku bakal ditingali apa kabeh tumindake ayub syaru tegese ditingali kapan niku fil akhirati besok no akhirat. Tek cilik, tek gedhe, tek apik, tek elek. Nek wis ngono sumayujza nuli dibales sapa manusahu ing sa'yu al jazaa kelawan piwales al aufa kang sempurna ail akmala tegese sempurna. Yukalu jazainahu sa'yahu wa bi sa'yihi. Dados jaza niku saged muta'addi tanpa huruf jar iso muta'addi ditambahi huruf jar maknane jazahu mlane iso jazahu al jaza al aufa iso jazahu bil jaza il auf wa anna sa'yahu wa anna ila rabbikal muntaha wa anna bil fathi adfan wa qulaqib inna wa inna istinafan kelan jumlah istinaf wa kadalan kae mengkono lafal anna maute anna ba'da sa'usi anna niki maka diwajak innahu annahu kena falayakun umongkorana podawo ma ba'da iku matmunal jumali kandungan maknane piro-piro jumlah fisohufi kang ono eng fisohufi suhufi Musa nge maka onten nge wabna wakna akhram nek digawe inna digawe jumlah istiqnaf huwa adhaka saturuse falayakun umongkorano apa madmunul jumali piro-piro makna kandungane piro-piro jumlah fisuhufi kang ono ing kitab orano iku
falayakunu madmunul jumlah fisuf alasani. Menurut kaul sing nomor loro rupane bil kasri. Li annal Qur'an fihi ma fisuhufi. Suhufi Musa maksudnya. Oh, ngarep. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa. Wingane. Wa Ibrahim alladhi waffa. Alla taziru waziratu wizra ukhra wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Terus nek wa annahu iku ijeh katut suhufi Musa. Tapi nek wa innahu dikai jumlah istiqnaf wis ora katut ma fi suhufi. Maksudnya ngoten. Wa kadzalan kaya mengkono diwaca inna kengeng bil kasri ma utai lafal inna ba'da sause anna niki. Malah falayakunu mongko ora ana apa madmunul jumali apa makna sing dikandung pira-pira jumlah ora ana iku fi suhufi kelebu nok suhufi Nabi Isa, Nabi Musa. Alasane menurut kaul sing nomor loro rupane bil kasri. Nek diwaca kasrah berarti huwa adhaka ila rabbikal muntaha huwa adhaka wa abka amata wa ahya khalaqa zajani ora termasuk sing nok fi suhufi. Mergo wis dikae jumlah istinaf. Wis ora dianutno ngarepe. Wa anna lan setune kelakuan ila rabbikal muntaha. Ila rabbika iku namung marang pangeran sira al muntaha utahe panggonan bali. Ayil marji'u tegese panggonan bali wal masiru tegese panggonan bali ba'dal mauti sause matine manusa. Nek wis bali nang Allah fayujazi mongko bales sapa Allah him ing kabeh makhluk. Wa annahu kena wa innahu kena. Nek wa annahu termasuk ma fi suhufi Musa annahu huwa adhaka wa abka. Tapi nek wa innahu wis pedhot karo ngarepe. Wa innahu lan setune Allah huwa ya Allah iku adhaka sing paring guyu sapa Allah. Man ing sapa Aisyah akan ngersakake sapa Allah. Ai afroha tegese gawe bunga sapa Allahu ingman. Langgu bungae ku lumrahe napa guyu. Wa abekalan nangisake sapa Allah man ing sapae wong sya'a kang ngersake sapa Allah. Maknane nangisno e ahzana nyusahake sapa Allahu ingman. Lumrahe wong susah iku nangis. Nggih, yeah. Tapi ana nangis mergo bunga ku ya ana. Iku sing diarani terharu. Saking bungae ngasek nangis anake iso ranking siji kira masyaallah padahal mulai SD ngasek pol aliyah ranking 40 terus lho kok iso bareng nang pondok atau kuliah iso ranking siji wah makane saking suwenenge ngasek nangis niki berbicara lumrahe dadi kapan bunga guyu kapan susah gandengane nangis. Wa annahu keneng wa innahu lan sutune Allah wa ya Allah iku amata sing paring pejah sapa Allah fid dunya nang alam donya wa ahya lan paring urip sapa Allah lil ba'si krana ditangekno meneh wa annahu wa innahu sune Allah khalaqa iku sing gawe sapa Allah azzaujaini ing perkara rong gandeng to sak judo Adzakara rupane lanang wal unsa lan wadon digawe min nutfatin sangka mani ay manien tegese mani ida tumna nalikane disokake apa mani ayatu sobu tegese disokake apa mani firrahimi ing dalem kandungane wong wadon. Jadi ora kaya sing kula jenengan bayangno nggih mani disok terus dadi anak mrene prosese dangu niku. Jadi pintu rahim niku nek wis usia-usia subur, hari-hari subur seminggu sedurunge haid karo seminggu badane haid niku waktu-waktu subur ya. Lah nek kepengin kabeh sing ora usah pilih kok iki ya anger ape haid kurang seminggu aja kumpuli, bar haid kurang seminggu aja kumpuli. Jadi nek haide 15 dina ya aja mbok kumpuli terus. Dijamin rantai anak gue
warahe kok winu lira dadi anak ngene udah ndake. Di mbok pil kabeh ngene. Ngrusak awak. Barang sing mestine dadi manusa ndak mbok pateni. Nggih, terkadang ngrusak bayine. Lahir cacat. Wong wedok iku sing rekoso. Loro kabeh lho Mas, wong wedok nek program kabeh niku. Sampean ketoke wah bojoku tambah lemu rumang sanem. Loro kabeh durung nek hete rata-rata bingung sampean. Khet ku jare paling akeh 15, paling sithik sedina sewengi. Lah aku kok 24 dina metu terus iki piye? Kaya karo ngombe pil kabeh. Loro no awan jare ini sing dok kabeh ning. Bojoku ora tak tarawi kabeh. Satu tuke ya, ini mandek-mandek dewe kok. Anjen gelem enake lho, kudu gelem anake ta. Gelem enake kok mau anake kok apa? Kayak pitik ae gelem enake mau anake. Mari ngrumati ini kelompok lho, pitik iku. Delok ta pitik niku. Pitik iku mung dikapitali cakar 8. Drijine mau 8 sampean 20. Driji 8 ngrumati anak kembar 12. Pitik niku. Wis ngono makane rondo sisan. Pitik wangger netes kan rondo. Umpakane lurune. Yo blas ra ditiliki, yo blas ra diwangi. Ngrumati anak 12. Urip nyatane nggih. Sing drijine 20 aja ana akale kok. Mamang. Dados leher rahim niku nek wayahe subur niku indung telur niku medal ngamping-ngamping teng kiwa tengene leher rahim niku. Nggih, engko nek ana sperma metu ya iku bibit sing aktif sing mlayune paling cepet ya iku sing dadi. Bibite kuwi ana sing cilik, unet ana sing gedhe. Iku nek digedhekno 1 juta kali lipat iku ketok kaya lele ngoten. Ungkit-ungkit ngoten. Angko terus begitu tutup gon hidung telur iku mau, nggih. Langsung ngumpul lan mblayu wong loro mlebu ring rahim. Cara ngono nyegat bandangan entuk. Langsung mblayu wong loro mlebu ring rahim. Lah nek wis ngoten niku ditutup rapet. Jadi pintu rahim niku rapete mboten kantenan. Lah wong wedok nglairno sing luwara niku nalika metu teko pintu rahim, ora teko pintu sing jaba niku. Pintu sing jaba niku mbake ketoke cilik iku ndas gedhe pira ya tetep iso wong iku elastis niku. Lah kok lor-lor iku mboten sing jaba niku, sing pintu rahim jero niku. Paham kula nek ngene iki. Nggih. Sabar ra bakal paham ngene. Jadi sing suwambat nangis iku nalika brol sing teko pintu rahim niku. Iku larane ya aja takon kowe. Ya aku ora tau ngrasakno. Tapi reti. Lah untung wong wedok ulalinan dadi anggere wis sesasi ya lali. Kumpulina ya gelem ngono ae wong lali ya. Ya zaman wong itu digelingan anakmu siji tok kuwapok ra elok meh nene. Berhubung lali ya lancar kan 14 ya lancar we. Lali ku baru kaya lali. Aku nek wis ditutup ruwabet lah niku 40 dina tesih rupa sperma. Langsung head mampet. Getahe head dinggo ngadoni sperma niku wau. Langsung kewentel kaya lintah. Mulane ayate khalaqal insana min 'alaq. Alakun niku lintah. Tapi persis lintah. Wong tambah yakin ayat khalaqal insana min alak niku badane ketemu USG, alat USG ini. Sing kanggo ndelok jero niku. Dadi persis lintah ngamplok teng dinding rahim. Kanggo nek wis dadi lintah ngamplok niku terus nyerot getehet. Dadi mboten metu tehete niku.
Srot bayi dipakakno bayi niku. Engko nek wis 40 dina meneh daging apa? Daging. Wis mulai daging niki lepas. Lepas teko dinding rahim. Tapi ijeh nyambung karo usus. Nggih. Sing bayine nyambunge usus nang udel, sing ibuke ndok rahim poke rahim niku. Dadi getehet langsung ditransfer liwat usus niku. Dadi mangane ya getehete ibuke. Mulane wani ring wong tuwa wedok iku kualate dobel telu karo ing bapak. Ngene iku maknane piye? Aja wani-wani ring bapak, ring ibu tambah meneh aja ngasi. Ora kok nek paham waneni la aja ngono. Iku nerangno sing keliru ning. Nggih. Kualat. Begitu tambah gede digekno ari-ari. Ari-ari iku nggo mbantali bayi niku. Gedene ari-ari ngimbangi gedene bayi. Dienggo nyepit ari-ari. Nggo nyepit bayi ari-ari niku. Supaya mboten koplak. Waya koplak ya ora dadi. Iku bibit waluse ra karuan. Nggih. Ruwapet niku pintune. Nggih, menan do salah paham. Mbok kumpuli nek kena ndase ra peyok ora ngono. Mu iku pintune rahim niku ruwapet ra karuan. Nggo voli e ora buka kok. Nggo voli niku lho ora buka. Mloya mlayu makane ning. Ruwapet ning. Nah, nudo salah paham. Diboye ben tambah bangir irunge ngomoga. Wah, iku tek pisek kesundul dari orang. Oh, wis tutup ruwapet wis dadi niku. Ruwapete niku sak pol-pole rapete niku. Ala buarang sing ruwapete ngono metokno bayi sirah sak mono ya ora trimo lara. Niku sing pintu rahim sing sakit niku. Sing wong wedok setengah mati rasane niku. Larane niku. Nggih. Wis 40 dina terus diiseni napa? Nyawa. Nyawa wis 120 dina. 40 dina ping 3 terus dicatet kanggo qadar papat ya, bikat bi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa syaqiyun au sa'idun. Jadi jatah umure pira, rizkine pira, bejo cilakane ngamale kabeh. Sing greling iku ora usah susah nggih. Pak, pak kok iso ora sugih-sugih. Lah kowe iku piye ta? Anjen dhewe nulis e ngono kok kowe iku meneh. Sing greling iku ya ayem nggih. Wis wae wadok koder iku anggo dicekeli sing kenceng wis. Ayem ora bingung ora susah. Sing jelas Allah niku ngersakno sae. Dene dadi elek iku karepe menu nusa. Lah niku adzakar wal unsa. Nah, penentuan lanang wedok iku justru nalika mulai terjadi pembuahan niku. Kene ngene hadise, setiap ana wong lanang ngumpuli wong wadon, tek bojone tek ra bojone, sperma tiba langsung tampani malaikat matur Gusti niki wonten sperma dawah didamel napa mboten nggone Allah dawuh ya digawe langsung dipethokno indung telur niku wow, digiring malaikat bibit sing paling aktif nih nggih. Nah iku tek kadang ana anak sing kelawar-kelawar Pak ya menawa bibit sing rada kelawar kepilen ora pate aktif nggih. Wale bojoku sing gairahno. Dadi anak iku sehat. Ora ning asik rabi nak dulur niku mekro. Mergo gene kecireken. Nak dulur ta ya, tunggal mbah niku napa? Nak dulur. Nek tunggal buyut iku wis paling apik niku. Kerabat tapi adoh. Mulai adoh iku tunggal mbah. Tunggal buyut. Cara kudus napa? Misanan nggih. Misanan niku wis apik niku. Misanan niku ya ora begitu kenceng neni tapi doyane. Corong pakanan ngono marneng nggih.
nek urung diganyah sih kaya ora ngudoni tapi wis ganyah kok rasa-rasa asun. Iku kawin misanan ya. Jare wong Jawa ngono. Kene Allah dawuh ya digawe patokno indung tilur. Nah, aja mbok gawe lajeng diseleno malih kesurung khet medal malih. Bibit niku. Ora dadi. Nah, Allah pun dawuh gawe jalur nopo estri Gusti ya kono ra ditilik Ilah Mahfud. Nggih. Kok nek tulisane lanang gawe lanang, tulisane wedok ya digawe wedok. Dados proses manusa niku rumite kados ngoten. Ngasek usia pitung wulan ini mulai abot abote hamil mulai niku pitung wulan. Wulan tambah abot, sang wulan tambah abot. Mulane ndungane nek wis mulai abot niku kon temenanan. Falamma asqalat da'awallaha rabbahuma la'in ataitana sholihan lanakunanna minasyakirin. Falamma asqalat nalikane wis ngrasa abot sapa Ibu Hawa, da'awa ndonga sapa Nabi Adam lan Ibu Hawa lho, lanang wedok ndonga. Aja sing wedok wis kringkukan rekoso, sing lanang reglem ngewangi ndonga. Nggih ra? Loro kudu da'awa lho. Ya sing lanang ya sing wedok. Detik-detik melahirkan. Nah, nglairno niku ana malaikat sing ditugasi Allah diken nyurung saking jero. Surung nganggo suwiwine alus surungane. Mbah ibu-ibu mesti ngerti. Setiap nglairno ana rasa teko jero sing dorong. Bahasane wong Jawa wat. Wat. Mae mbah dukun niku tak titeni ya nunggu ni bojo kula nglairno ni. Kula niku setiap anak kula lahir mesti tak tunggoni nang ngarepan. Kejaba sing nomor 3 niku ora menangi wis metu dhewe. Cerdas ngasih saiki ya cerdas bocah. Metu yang meta metu dhewe niku. Nggih ra. Jadi tak tunggoni kabeh ni. Mbah dukun aja wat setan, aja ngeden setan nduk, nek wis wat ae engko ngeden. Aja ngeden nek urung wat, engko tiwas tenaga muntek. Lah, wat iku dorongane malaikat sangka jero. Engko sampean nek tok omah bojo takoni dhewe-dhewe engko tur. Kaya bener-bener ngono. Aku pengalaman. 14 ora pengalaman keliru ah. Pengalaman kalau sak ndok-ndoke pengalaman. Paham kabeh. Begitu wis ana wat dimboe ngeden sithik karo disurung wetenge karo digeret gulune plus ngono wis metu. Iku prosese manusa. Wa anna ulan setune Allah khalaqa iku gawe sapa Allah zaujaini ing perkara sak judu aisin faini rong werna. Adzakara rupane lanang wal unsa lan wadon digawe min nutfatin saking mani. Ae mani yen tegese mani. Ida tumna nalika disokake apa mani. Ae tu sabu disok apa mani fir rahimi yang dalam kandungan. Wa anna alaihi lan temenan. Annasyatal ukhra wa anna alaihi lan iku lan setuhune iku. Ing atase Allah. Nggih. Wa anna alailan setune iku ing atase Allah annasyata utahe nguripake lafal annasyata bil mati wal qasri diwaca kelawan mat panjang wal qasri lan diwaca cekak annasyata annasyata ngono ya. Al-ukhra kang weneh ayil khilqata tegese penciptaan al-ukhra kang liya yaiku nalikane badhe ditangekno sangka alam kubur lil baksi perlu ditangek karena perlu ditangekake sangka alam kubur
ba'dal khilqatil ula sa'use penciptaan kang pertama yaiku nalika nang kandungane ibuke. Mergo menurut setunggal riwayat panci awak niki biasanya digantos awak anyar. Wa annahu lan setune Allah wa ya Allah iku agna kang paling kecukupan sapa Allah anna sing menusa carane bil kifayati kelawan dicukupi bil amwali kelan pira-pira bondo. Bondo tek wujute pakanan napa mawon. Wa agna lan aweh bondo sing kanggo disimpen. Ai akta tegese paring sapa Allah almala ing bondo almuttakhadha kang dialap apa mal dialap niyatan ing kanggo simpenan. Ada no keterangan ini bil madi wal qasri an nasyata karo an nasyata menawi ngoten wa anna hulan setune Allah wa ya Allah iku rabbu syi'ra kang mengerani lintang kang nok mburine lintang jauza wa te syi'ra kau kabun iku lintang khalfal jauza kang nok mburine lintang jauza kanat ana apa syi'ra tu badu iku disembah apa lintang syi'ra fil jahiliyati nalika zaman jahiliyah padahal iku makhluke Allah lintang syi'ra iku wae pangerane wae Allah lha kok do disembah maknane padha makhluke sing nyembah ya makhluk syirane ya makhluk wa annahu lan sedune Allah ahlaka iku kang ngancurake sapa Allah adan ing kaum ad al ula kang pertama wa fikiratin bi idghami tanwin filam adanil lula adanil lula wa dhamma bila hamzatin tanpa anggo hamzah adanil ula adanil lula kaum Mu'ad yaiku kaum Ad fi kaum Mu'ad ya wa bila hamzin tanpa hamzah fi kaum Mu'ad ing dalam kaum Mu'ad wal ukhra utai sing liya iku kaum Musalah iku kaum Nabi Saleh oh kaum Mu'ad sing pertama fi kaum Mu'ad wal ukhra kaum Musalah wa annahu lan sedune Allah ala kaiku ngancurake sapa Allah adan ing kaum ad al ula kang pertama dene wal ukhra ta sing liya iku kaum saleh kaum nabi saleh wa samuda lan kaum samud bisarfi kenging wa samudan samud iku sapa ismun yaiku jengen lil ab kedue buyute wa bila sarfin tanpa sarf tanwin samuda wasamu dafama abqa kena wasamu dang fama abqa wabila sarfin nek tanpa ditanwini lil qabilah jengene qabilah samud wawa te samuda iku matufun diatafno ala adan fama abqa mongkora nyisa ake sapa Allah minhum sanging kaum samud ahadan ing segelintir wae rano sing disisakno muati kabeh wa qauma nuhin lan ing kaum Nabi Nuh dihancurno ming qablu sedurunge kaum Ad lan kaum Samud ay qabla Adin sedurunge kaum Ad wa Samud lan kaum Samud ahlakna wis ngancurake ingsun Allahum ing kaum Nabi Nuh wa bueh mati kabueh wong kafir kejaba siji yaiku Uj bin Unuk lho berarti dongane Nabi Nuh kan ora mandi mandi lho kok ijeh ana sing urip mongko Nabi Nuh leng donga Rabbi la tadhar alal ardi minal kafirin tapi ana dayarone Gusti pun ampun jenengan sisakno segelintir wong kafir sing ije urip nang bumi sing iso omah-omah nggih ra kabeh mati ije ana kafir siji sing urip tapi ra iso omah-omah jenenge Uj bin Unuk ini kaum Nabi Nuh lagi ini kok selamat mergo nopo saking dure jadi banjir zaman Nabi Nuh itu Uj bin Unuk namung sedengkul mongko Himalaya kelelep Himalaya wolong atus meter jadi dengkulnya Uj bin Unuk itu ya wolong atus meter
wolong kilo setengah. Kene ngendi wolong kilo eh? Eh? Kene terminal. Eh? Iku dengkule niku. Sak awak ya garing ping 05. 8 kilo ping 5 pinten? Eh? 40 atau 400? 40 kilo. Jadi dhuwure kene Demak. Tongkli-tongkli kene Demak didekno, eh. Dhuwure. Banjir namung sedengkol iku piye? Kene Demak ya. 40 kilo ta? 400 8000 ping 5 40000 eh 40000 kilo kok wah ora 40000 meter eh 40000 kilo eh 8 kilo ping 5 40 kilo ping 5 40 kilo eh 40 kilo atau 40 kilo 40 ewu meter ya 40 ewu meter 40 kilo iya kene Demak Masya Allah iya Oj bin Unuk. Jadi orang mati deh, mati nih zaman Nabi Musa. Innahum temenan setune kaum Nabi Nuh kanu iku ana sapa kaum Nabi Nuh hum ya kaum Nabi Nuh iku azlamu padha azlama iku padha nganiaya wa adwalan lacut luweh dolim lan luweh lacut min adin dibanding kaum Ad wa Samud lan dibanding kaum Samud. Litu lilub sinuhin krana suwene gesange Nabi Nuh fihim nok tengah-tengahe kaum. Fala bisa mongko kendel sapa Nabi Nuh fihim nok tengah-tengahe kaum alfasanatin ing 1000 taun illa khamsina aman kejaba 50 taun. Dadi 950 taun Nabi Nuh ling mimpin kaum. Wahum utawi kaum Nabi Nuh ma'a adami imanihim sertane ora anane imane kaum bikla Nabi Nuh iku yuduna ise padha nglarakno ati kuwi ing Nabi Nuh wayadribu nalan padha mukuli sapa kaum hu ing Nabi Nuh bayangno wis dak iman nglarakno hati gua buki sisan 950 taun mane Nabi Nuh kelebu ulul azmi wal mu'tafikata ahwa wal mu'tafikata lan ing mu'tafika wa te mu'tafika qura kaum Lut iku desane kaume Nabi Lut ahwa ngancurake sapa Allah asqata nibake sapa Allah ha ing muktafikat ba'da rafiha sause diangkate desa muktafikat ila samai tekan langit maklubatan hale diwalik ilal ardi marang bumi bi amrihi kelawan merintahe Allah Jibril ing malaikat Jibril bidzalika kelawan mengkono asqata ha dadi desa muktafikat niku dunggah nopo langit dijuabet mulai dhuwur ngasi jebol ngisor terus ditumplek diwalik pol ngisor Masya Allah Fagosya mongko ngrungkepi Fagosya ma gosya Fagosya mongko ngrungkepi ha ing muktafikah minal hijaroti bayane saking watu ba'da dalika sause diwalik ma apa perkara gosya kang wis ngrungkepi apa ma ayuhum Fagosya mongko ngrungkepi ha ing muktafikat maksudnya ya sak penduduke muktafikat bayane minal hijarati saking watu ba'da dzalika sause diwalik apa ma perkara gosya kang ngrungkepi apa ma
ngrungkebi ayahum ing sapa ae kaume Nabi Lut. Dawuh fagosha magosha digawe niku ba'ah nggih. Abhama. Nah iku ya bener iki kok iya niki. Dan pulpen mumpung konangan. Abhama bilba abhama nyamarake sapa Allah rupane nganggo ma. Ma iki ma mausul. Mausul miku isim mubham. Nggih, mulane ma sesuatu. Oh, saking dahsyate ngasih Quran orang gambarno sepiro dahsyate. Mulai termasuk nalika Nabi Musa digudak Fir'aun terus Fir'aun dilelep ombak ya ngono. Faghasyahum minal yammi ma ghasyahum lho digawe mubham. Abhama gawe mubham sapa Allah niku nek sampean ora bingung tulis pinggir. Tegese ditutur nganggo ma isim mausul mubham. Isim mubham rupane mausul ma. Abhama gawe ibham gawe nyamarake sapa Allah tegese nganggo isim mausul ma. Tahwilan krana kanggo meden-medeni. Wa fi hud lan ing dalem surat Hud faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarha 'aliha hijaratan min sijil. Faja'alna mongko ndadekake wa fi hudin lan ing dalem surat Hud faja'alna 'aliyaha utawi ayat faja'alna 'aliyaha. Faja'alna mongko ndadekake sapa ingsun Allah 'aliyaha ing arah dhuure muktafikat didadekno safilaha ing arah ngisore. Wa amtorna lan ngesoki udan. Wa amtoro lan ngesoki udan sapa Allah. Ha ing mutafikat alaiha. Wa amtoroha alaiha hijaratan. Ngei udan hijaratan ing rupa watu min sijilen kang sangka endute neraka. Tur mesti kena, ing kutiban mesti kena, mboten nate meleset. Lah kaume Nabi Lut didawi malaikat Nabi Lut mangke jenengan sak keluargane jenengan kalih kaume sing iman-iman mangke medal. Nggih. Mangke nek jenengan pun medal mblayu krungu swara napa mawon ampun oleh. Angger mboten oleh ya mboten ketiban watu niku. Estu Nabi Lut sak garwane sak putrane sak kaume sing do iman tu medal mblayu saka desa mriki. Lah sing garwane Nabi Lut sing kafir sing Nabi Lut mboten pirsa. Kafir. Bareng wong dok ketiban watu teng glembar ndeke oleh memburi. Mergo ora tegel karo relasine. Akhire kena watu jedhues kena. Dadi kena kabeh baru diangkat malaikat Jibril tumplek dipindah ngisor. Dadi udan watu riyen min sijil. Fabi'ayyi ala'i rabbika tatamara. Nek wis kaya ngono diterangno Allah kabeh sing gawe urip ya Allah, sing gawe mati Allah, sing gawe rezeki Allah, sing gawe bondo Allah, sing gawe nang guyu Allah, sing dekno susah Allah, kabeh. Terus apa nek sing dombok padoni sing mbok mamangi. Fabi'ayyi ala'i rabbika mongko kelawan endi pira-pira peparinge pangeranmu ay an'umahu tegese pira-pira nikmate Allah adalata kang duduake ala wadaniyati ing ngatasé moho swijine Allah wa kudrati lan moho kuasane Allah tatamara padha mamang sira kabeh ay tatasyakkaku tegese padha mamang ayuhal insan hei para manusa au maknane tatamara au takdzibu ngorohake sira. Terus sing ra mbok percayani sing ndi, sing mbok mamangi sing ndi? Sing mbok anggap goro sing ndi? Kabeh iku wis terbukti kabeh. Hadza nadzirum minan nudzuril ula.
hadza utaiki Muhammad ay Muhammadun yaiku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nadhirun iku wong kang meden-medeni minan nuduri termasuk golongane para nabi kang meden-medeni al-ula kang dhisik-dhisik kang kuna-kuna ay min jinsihim termasuk jinise para nudur ula ay rasulun tegese utusan kar rusuli kaya dene pira-pira utusan qablahu sedurunge Muhammad ursila diutus sapa Muhammad ilaikum marang sira kabeh kama ursilu kaya oleh diutus sapa para rusul ila aqwamihim marang pira-pira kaume rusul azifat wis parek ay korubat al azifat apa dina kiamat kang parek kok iso parek mergo ape teko nggih barang iku anggere ape teko suwi ya parek sing adoh napa sing wis keliwat nggih dina sing parek ku sing ape teko senajan ije kurang sejuta tahun dina sing adoh sing wis keliwat itu ora iso baleni neng kok dadi ora trimo adoh azifatil azifah semantun rumiyin wallah alam maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal Habibul ladzi turja syafa'atuhu likul li haulim minal ahwa li muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balil maqashidana waghfir lana ma madha ya wa si'al karami bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadi wa ala ali wa sahbihi wa sallim alimna ma yanfa'una wa anfa'lana ma alamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala rabbana ufir lana wali walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara rabbana hablana min azwajina wa dhuryatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyil ummiyyi wa ala ali wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah